Ajeng kula badhe kayai wajib. Iya. Wayangnya ya siapa pendemben Pempos pada gelungu menutus pada roleno anak pengendang Banjar. Oh, darane Mas Panji karo itang itu. Ke pengendang ulung ya. Ulung waktu. Yang ulung isa tapi kayak ulung. Iya. Sama Bang ngomong Bang. Iya, iya. Dadi lah iya. Kuwi jenenge Panji Reuki Panji Wiranto. Iya bener iya. Dek Mas Panji jadi gak nyong ya. Nyong seno. Kena rambut. Mantune kayak karep. Wong pernah ditawak-tawak. Yang bojoan Bang. Oh bojoanmu domong banget. Pamer Kang Sarno. Nyong ora bisa bojot dari dongan apa kan. Halo Bang Idan Bang. Yo terus dumateng warga Karang Jengkol. Nggih Mas Ahmad. Nggih, Karang Jengkol. Sigro. Monggo sigro ki mandang ki Cepetan. Sambutan. Yo. Yo, soyong rokok, soyong ngono. Ati akeh kaya wong jolok ing rumahku. Sewu ing ngarep 100.000 ora kredit. Engsun Gendengnya separuh-separuh. apa maning sawijining Ketaman Raja Nenggala Gunung Gudruk Surya Sadya Eyang Widoro ya loi Ayo kondoro ing papan tulungku Kyai. Kondur langsung Yo kang iki. Banging Sarono Singo teges tewak bangeng apeng dununging dalam bangsa ayo Kyai aku tarik nonton mundur Kyai
Separuh-separuh. Ya, Bu. Iya. Oh, ya ditelan ya. Telan ya. Lu kayak gonel anu wis mari apuru ki. Ya, Bu. Ya, ya. Gendingnya separuh-separuh, Bu. Separuh-separuh. Merepet dong ya. Ya, oh. Ode. Oh, ala dewe ning dako ya kae lho kaya nu babak. Kaya sembakan dulu. Jumbo karo jenengane gonel ya, gonel ganel. Yo, konel. Pring. Jaluk duit kae, konel jaluk duit kae. Untuk mentek-mentek gunung gamping ngobrol. Kae konel olah. Masih pating reketek. Angger wis ora ya pating reketek gendak. Ketatak. Ketat. Kok gedake melu bapak. Konel. WA. Arta Pak. Ora. Oh iya. Ya ora mangkel. Iya. Lagi jeneng anak ketemu nang kana jeneng kene ketemu nang kene. Yo. Yo. Jangan. Ayo. Yo. Ayo Nel. Biar balik kembali. Nel. Pernah-pernah, Bang. Yo. Iya. Oleh konel Nel. Surawani proto akeh. Dadi wakil kampung sanes panggenan Mas Arno. Oh iya kan. Masih nang kene beda karo nggon-ngonane ya. Contoh labuhe kawula badhe wonten ing Jojo. Iya tuh. Nyebrang. Ono. Basing ramu enggal wong langsung. Itu lho Foto ya. jalang sikit mangke dalem. Oh, buntung. Buntung. Yo, cocok awakan. Susune. Ujung hotel cocok. Yo. Ya, bahasa bersolat dan angkat teman wong ya. Ya. Bayang dari misalnya ya.
wayangnya dewek balik nang di sini. Ya, ya. Jajal buka. Jajal tanggung panggilan kau badhe ayahi wajib wonten ing jajak. Nggih. Jadi sejen bangku Nuwun panggenan. sanes bangku iya sejen bangku kan bener Wis iya. iya. Kayak dulu itu orang main. Apa sih, Nak?